Dewi drama audio. wonten ing Ruang Karya Eswisa, SMP Negeri 1 Cepu, Kabupaten Blora ingkang puluh irah irahan panjat panjat gunung bareng sugeng dua, ing sawijining desa ana puluh dua, sing wis akrab banget yaiku Dimas Ayu puluh dua, lan Roni dua, dua puluh dua, hobi puluh dua, alam bebas Salah siji kegiatan sing paling disenengi yaiku munggah gunung. Dina iki dheweke padha ngrencanaake munggah gunung Merapi bareng-bareng. Nanging ana sawetara perbedaan pendapat antarane wong-wong mau pas wis tekan basecamp mempermasalahke cuaca. Kanca-kanca kayane saiki wektune tepat kene munggah gunung. Apa kabeh siap? Saiki cuacanya kayak gini dim ora ketok menggone Aku khawatir yang menggah gunung saiki bakal jadi bahaya Aku ngerti maksudmu Ayu Nanging Ayu wae Percaya cuacanya bakal jarah Paling ora kene tetap kudu waspada Iya Reva bener Ayu Kene kan bawa perlengkapan lengkap Aku mikir weh becek yang kene tetap mangkat Aku siap bareng barang wes di CKB Yang penting semangat tapi aku ora yakin yang kene bisa terus lanjut yang cuacanya ora api aku di banget memunggah kondisi koyok gini. ayo aku ngerti kekhawatiranmu nanging kene ora bakal nggak nganti nih Ning daerah bahaya kene kabeh wis ngerti resiko yen ora Ya nono sing ora nyaman kene bisa mandah mendake kene kudu tetep fokus ya Bener Dimas, sing penting kene kabeh kompak Ayo konco-konco kene ora perlu ragu, mesti kene bisa Aku setuju yen kene terus maju Kene bisa ngerasa kakek kebersamaan lan nikmati pemandangan sing apik banget Ayo ayo, gunung merapi ngenteni kene, kabeh bakal lancar Oke, aku percaya kalau kue kabeh, moga-moga orang masalah, ayo kene maju bareng-bareng penutup cerita iki Lima, konco banjur miwiti munggah gunung merapi senajan Awale ayu kuatir karo cuaca Wong-wong mau tetep ngelanjut ke perjalanan kanti hati-hati Konco-konco foto saling dukung lan akhiri sampai puncak gunung kanti selamat Pesan moral cerita iki yuk keputusan bareng iku penting ing situasi apa wae kebersamaan lan saling percaya iku kunci kanggo ngatasi tantangan saling menghargai kekhawatiran lan jago semangat tim iku kudu Matur nuwun sampun midhangetaken drama audio wonten ing ruang karya Espisa Kang Irah-irahan Panjat Gunung Bareng Kanca. Penulis lan narator cerita dados Levi Karunia. Dimas Dados Yoyen Anggara Ayu Dados Vira Aulia Reva Dados Rahmania Cindy Dados Levi Roni Dados Daudi Prabah